dulur springi kita teko iki Pak Giman. Pak Giman, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe jam pira mau metu teko omah? Metu teko omah mau. Jam 7. Iya. Waduh. Ijen iki kowe ora karo bojone. Ijen to. Are dolan nama Grita. Iya, nama Grita. Eneng apa nama Grita iki bakale? Oh, golek rondo-rondo. Golek rondo. Lego. Adi wit go. Ani karo Mas Yu. Iki ibu. Karena. Karena. Iki pengkakase. Ani piari to iki. Oh, iya. Bagaimana mengko tak baleni ya? Yo. Dhewe omong dhewe pertakon karo kowe mengko omongan meneh ya. Yo. Ketuwun. Aku dino iki Mas Marijo karo kancane Mas Giman sing mau teko kutho brene Magrita nggone adike. Mas Giman arna ndi iki? Iya kok pengen golek klopo iki. Klopo. Degan sing nom. Yo sing nom. Yo tak gawe rujuk. Ya rujuk. Iya. Yo. Ya aku Mas Marijo iki karo Mas Giman. Areng golek klopo arek rujuk. Iki panas banter sirinamo. Iki mlaku nang mburine omahe. Mamange Marijo. Ya. Delok nang kebone. Mamange Mas Marijo. Lah iki kowe nang kene mulai kapan? Iki aku nang kene rong dino. Rong dino. Iya rong dino. Oh. Mulai sok kemis. Mulai sok kemis. Iya. Nang kene tilik-tilik sedulur. Iya, adik-adikku nang kene kabeh. Oh. Lah iku didelok sing tuwa sing ndi? Cangkir ijane. Tanggal iki, tanggal kita iki. Wis ana ngono. Didelok njajal siji no. Iku didelok dikit. Iya. Ana tegane apa ora ya? Nek tegane apa ora? Kayak apa man rucuk? Kayak rucuk. Kayak gu apa wae iku? Iku rucuk bumbune. Gula. Apa meneh? Karo kayak banyu saithik. Karo kayak uyah kayak ya kayak banyu saithik karo kayak uyah saithik karo gulane rada akeh. Oh. Lah ora perlu anyes. Iya, perlu dikek es no. Dikek es. Waduh panas banget ya seger ya. Seger to. Oh. Kena nama gertang ini ki seneng gaya rucu. Iya, aku apa ndak rene? Aku nggak ini kau ini ki. Oh, nak pendak rene? Iya. Seger nang awak ya? Seger tuh nang awak tuh. Orang tega ipan nyulondo, campur ipan nyulondo. Orang aku orang yang lainnya buat tega ipan nyulondo. Aku orang. Iya. Iki sinom. Sinom. Iya sinom. Sinom banget. Mungkin kau kebrek dengan. Nanti mengelangkau tak dikandak dikanggok ke tuh? Iya. Wis rampung Mak, gimana yang gepek? Wis. Deloke kene no. Wis rampung San. Wis rampung. Iya, wis rampung San. Iya, lego wis nantangane kabeh loro. Mengko teko omah tak peceli. Peceli kabeh. Iya, tak peceli kabeh go. Iki Pak Giman mulai meceli degane iki. Arep digawe rucuh. Iki engko tak nganu Mas Marijo are ngancani Mas Giman iki. Iki nganu sirae iki yo sandek kaya klopo iki. Nganu sirae yo gundul rene rambute. Iki Mas Giman. Meletos-meletos iki nak klopone kedepan klopo yo ora mekani sirae.
atos padha kaya klopo. Tak gancani Mas Giman. Yo. Yo, yo gue dicikar tadi loro aku ngrewangi kowe. Iki gancani Mas Giman ijo. Iki gancani Mas Giman kowe. Iki. Susah kene. Yo, susah kene. Menyang panas-panas ya ini sedikit, Bang. Iki Mas Marijo karo Mas Giman. Iki wong kutho karo wong mari mborek. Iki apa nggae rucuk iki? Nggae nggae rucuk. Iya. Panas-panas rucuk. Kita seger. Lagi engko tak dalan kene engko disikar ya. Iya ngono tak kerokke. Iya. Panas-panas kok seger to iki. Iki lek golek klopo mau nang kono nang kidul nang lor. Nang lori omahe mamange Mas Marijo. Mas Giman. Seger man, wae panas ini. Ini kita gane. Gane. Loh, nah, ini gane. Kok itu ini cincin ini? Itu. Ini nama cel ngono man? Oh, rak. Kenapa ngono? Nama cel itu kan beli man? Iya, itu kan beli itu. Itu. Lagi aku ngeroy iki, ngeroy klopone. Degane. Degane degane iki, kleru le ngomong iki sadaan. Heeh, degane. Yo yo karo omong-omongan man, aja meneng wae. Seger iki. Iki nak tanggane liwat ora tekei. Takon golek dhewe gawe rucu dhewe. Iki wong kutho iki nganu ngelegi terus nak nama kita to. Ya. Ya. Mau sih ya. Iya toh. Waktu lagi tekani itu lagi. Segar bakal ingkut kayak gula, kayak gendis, kayak es. Kayak es, kayak banyu londong tuh, ngombe karo banyu londong seger, nang sira ngelung. Mumet. Saiki wis dadi rucul iki. Iki Mas Giman sing meceli mau. Wis dadi rucul lho. Wis saiki wis mbok cidok, Pan, arek ngombe. Aku apa ngicipi iki. Ngicipi iki. Tapi urut kayak es atau ngicipi iki kepiye? Urung anyes no. Aku sing mecel, aku sing ngicipi dikit. Tapi. Takon apa iki teh iki? Ngomong teh dhewe. Ngomong teh dhewe. Yes, no. Aku lu sampe sapa gawe rai boy. Yo kesuwun yo man. Yo. Wis tadi aku Mas Marijo garek melu ngicipi mengko. Seger, seger. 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 Susu es isi kurang. Es iki kurang. Tiga es nih. Engko. Ya wis kesuwun. Seger iki. Aman dadi aktif tek sertifikat. Aman ora usli. Beres, Man. Iya, abu. Iya. Sis ya.